Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking pundi Pak niku Pak? Niki saking Sabin Mugut. Oh nggih. Niki kula critane nggih. Nggih. Niki kula nyuwun klesa niki napa? Niku toya. Toya utawa banyu. Banyu menika kemurahane Gusti Allah. Nggih. Gusti Allah Maha Murah. Gusti Allah Maha Murah. Ya kuwi ngenai banyu kabeh sapa wae dinai banyu. Siliar nganggo sak karepe, wong edan, wong sugih, wong melarat, nggih, wong ra genep kabeh dinai banyu, bebas le nganggo. Iki kemurahane Gusti Allah. Dadi Gusti Allah kuwi ora beda-bedake siji lan sijine. Ini tondo kemurahane Gusti Allah. Nah, Gusti Allah Maha Murah, mula kabeh dinai banyu. Terus iki ana angin, ngrasake angin. Angin ki kemurahane Gusti Allah. Gusti Allah niku murah, kabeh dinai angin, sing juga melarat niku angin kabeh kanggo apa? Kanggo bernapas. Ora bedak-bedake. Niku wonten srengenge nggih. Srengenge niku kabeh dipadangi. Kabeh mbutuhke srengenge. Wit-witan sukat butuhke srengenge, wong butuhke srengenge, kewan butuhke srengenge. Kuwi tandha kemurahane Gusti Allah. Gusti Allah sing ngendika ning surat Al-Fatihah, Ar-Rahman Nir-Rahim. Ar-Rahman Maha Murah. Murahane Gusti Allah ora beda-bedake siji lan sijine ku murah Gusti Allah. Dadi cantum ana ing Al-Qur'an, Ar-Rahmanir Rahim. Nggih to Pak? Leres niku nggih. Maha Murah. Niki cerita. Monggo Mang pikir-pikir. Niku kemurahan Gusti Allah. Nek Ar-Rahim sesuk ten akhirat dengan Gusti Allah. Insya Allah di akhirat besok akan nugrahan nika mboten saged kula terangkan sakniki, namung sakmenika kemurahane Gusti Allah, Maha Murah Gusti Allah niki kena eneng angin, eneng air, eneng srengenge kabeh padha dinai. Mekaten kula ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.